Meh joget pura tele, joget pura raja biu, meh ngite pura, awe diceo sakit.
Waduh, lengitnya kendel. Iya. Tungi kancane kalah. Kuwi telune pong ece. Gantenan saiki. Gantenan DJ iki. Omah lu ngecek tenanan kok. Waduh, kaya tenanan ki. Tenanan ora kuwi. Kok guyon? Kuwi tenanan, wah kelengnya itu tenanan guys. Tuang jebret ya dia. Waduh. Kelengnya itu kalau tenanan talele. Sedang kok bi, kalau dunia tenanan ki. Nangis biasa. Ngadaki bapaknya loh. Bentengan DJ saiki. Mau DJ, ayo ben DJ.
garing karo lemu kok. Wah, nangis. Wah, yang durung tenanan. Terus yang tenan iki berarti ulah gayane persis kok bapakne. Waduh. Gayane lek. Ojo galak-galak. Awake kalah gede nyeret. Malah ada tinggal turu. Kasel bar delok ketoprak kuwi mah bengi.